Semangat temen Mas Melki. Oh nyatane wis ngopi, wis sarapan barangan. Urung pindo. Pak Yanto. Tok. Niki Mas Melki nganu. Request kopi turune niki. Kopi luwak, kopi nentok dari luwake. Luwak. Saya bukan luwak, tolong. Saya garangane. Oh, garangane, mbahne garangan. Ajur iki. Kopi set-setan, kopi nentek. Geri set-setane. Karo wite kopi. Kopine urung digiling, Mas. Iki tapi sayang apa, Mas? Dibales oh. Via ingkang pundi via? Oh, via Klalen. Via Klalenan. Sinyale Mas Melki, sinyale temangsang. Kayane mangsa nang Blarak Pak ya? Kayane. Nggih katuraken. Lanjut meneh, Mas. Dilanjutke. Kena ngapa Mas Wian? Mandan keseretan. Mandan keseretan. Mimi sih
nika sok metu. Kopine teko. Iki tanggap ing Sasmita, Mas. Tanggap ing Sasmita. Matur nuwun, Mas. Pancen kanca-kanca sinom miren ki yo sat-set, Mas. Sat-set. Wah weh nyah-nyoh. Kurang apa wae ngomong diterke. Heeh. Aku pengenane tanggal 15 kurang angsuran diterke dhuwit. Diterke dhuwit alhamdulillah. Katresnane wiratmaya ditampit dening Rara Sri senadyan wakasanira prating